Maju. Tembak ono cio. Maju. Set cio. Set. Ya. Kabeh bangsa Walanda wis mati. Kabeh ante-ante wis londo wis mati. Hei, bangsa Walanda. Aja penak-penak kowe ning Pulau Jawa. Ya iki lho, sene pendekar Percil Sumur Angker. Yo. Cerita tentang anak manusia.
Ora. Mbak, Iya, jane nyapa to? Sampeyan iki kok atine susah, iki jane nyapa? Tumpi. Piye, Mbak? Anake mbok iku ya ana loro. Awakmu karo cacakmu. Iya aku ngerti, Mbak. Lah terus lek ngene apa ya gak mikir mbokmu, Sakjoke cacakmu dadi pendekar. Wis gak tau moleh diuber-uber londo. Ya kuwi sing kleru pancen cacak lho, Mbak. Cacak iki dadi pendekar iki kekendelen. Londo ditantang. Mongko londo iki lho kalah karo as. Omonganmu. Mbok sing temen dijak omongan karo wong tuwek. Lah Ya iya. jenenge pendekar iku ya kendel lho, Nak. Lho Mas yo cacak kendel aku ya kendel to Mbak wong ya padha-padha pendekare. Nek pancen nyoto-nyoto awakmu pendekar. Lah nek ana musuh, Musuh saka ndi? ya teko kulon. Ya aku ning etan. Lah nek musuhe teko wetan. Lah nek teko lor. Awakmu ku diwolak-walik. Lah terus ketemune kapan? Kon ku dijak omong mbokmu sing temen kok iso. Apa? Ya kono dibenakno dhisik. Benakne kan benak. Sik menengo lambemu. Lah apa mbokmu iki operator? Kok iso iku lho. Bon sik. Iku. Wis Mbak wis. Ya sing sabar to Mbok sampean iki wis ora usah susah. Didongakne ae. Ya jenenge wong tuwek iku nang ndi-ndi ku parane anak iku mesti ndongakno. Ana apa-apane anak apa gak kepikiran mbokmu iki, Sing penting ki anak-anake sampeyan ku padha slamet. Wis to, padha sehat ora usah mikir reno-reno. Contone kaya aku iki lho, Mbok. Apa? Awakmu gak gelem kalah, wedok-wedok masih ngene iku pendekar. Lah nek awakmu pendekar, sak temene pendekar, upama aku musuhmu. Ya tak tes. Jenenge wong iku awakmu kan kudu siap, kudu kendel ngadepi. Lah nek awakmu tak antem tangan tengen. Lah nek tak antem tangan kiwa. Tangan tengen. Lah nek tak serang teko ndokor. Lah nek teko ngisor. Tak anteni kok nang ngisor. Saiki apa tumo nang ndukur kono payung. Kon iku mbok sing muga nek ngomong sak omong iku. Lho. Awakmu nak. Lho. So. Bangsa Walanda. Ora mlebu. Le, Kowe mlebu sik. iki adikmu lho. Ya roh, Mbok. Masak apa, Mbok? Ya biasane senenganmu nang mburiku nyambel. Aku tas pelayon. Godak bangsa Walanda. Ya ampun nak, awakmu iku mbok ojo nantang karo londo. Ngene iki mbokmu nang kene iku kepikiran. Kemikir apa? Ya awakmu diuber-uber londo. Ora usah mbok pikir, Mbok, sepenting donga peno wae. Lho lek dongaku iku mesti nak, awakmu nang ndi ku mesti tak dongakno, Cil. Ngerti? Iki mau londo ana sekitar total 3 kompi. Ngejar awakmu 3 kompi. Terus
Aku gak melayu, Mbok. Aku ditembak enek wong 30. Ditembak mbek londo kabeh 30. Nyawa, Enek kelera putih, langsung melayu aku. kontul. Kontul iku. Kuntul apa lho? Ora, mbok kene lungguh kene enak-enakne kene Iki nyapa. cacakmu teko iku aja riwari-wiri. Yo kuwi sing dadi cacak iki malah gawe kuwatire sampeyan to, Mbok. Wes ora usah kuwatir, Mbok. Aku mung njaluk donga peno, Mbok. Piye carane aku iso lolos teko bangsa Walanda? Aku gak gelem, Mbok. Lak gonku diorat-arit karo bangsa Walanda aku gak gelem. Lah nek sampeyan pengen lolos, pian kudune melok jalur kualifikasi, Cak. Jare Apa? pengen lolos Piala Dunia to. Dudu. Lah apa? Lolos teko bangsa Walanda. Aku megah, Mbok. Lak wargaku, masyarakatku, kabeh ing pulau kene sampai diorat-arit bangsa Walanda. Bangsa sing ora wenehi gen apa kuwi? Ngono kuwi. Apa? Aku ngomong apa? Ngomong sampeyan iki dirungokne. Pokoke aku gak gelem, Mbok. Apa kabeh ditindas, Mbok? Sing Iya, penting Nak. sampeyan iku sing hati-hati, Sing Cak. hati-hati bener ya lakonono, Nak. Hmm. Lek awakmu pancen duwe tekad koyok ngono, ya mbokmu iki nang omah isoke mek ndongakno. Aku pengen goleki Walid, Mbok. Sopo? Iya apa? Walid. Walid sapa? Walid iki lho, Mbok, sing dhisik pacaran karo Dewi lho. Walid, Dewi gak boleh. Oh gak, aku kok notone ngono. Loh. Ya apa? Ini loh, anakku Percil. Loh, lho kuwi sok anakku iki. Iki mesti tambahan iki. Aja kurang Iki ajar mesti lho. tambahan. Kok iso kowe ngaku-ngaku arep calone Iki Mbok? tambahan iki kowe iki. Ora mungkin. Ora enek nek Dena ora enek. Awakmu ora kelingan to? Kelingan sapa? Iki rak calone mbokmu, aku calonmu to. Wis gak tambahan aku wis gak enek Ya gak enek, apa, gak ya, enek Ip? skenario gak enek. Yes, wis Tumpi, rusak cerita tumpi. tok. Ini lho, ya. Ya, iki kanggo sampean wis tak belanjano ning pasar, mergo aku kan calone. Aku wis kadung ngomongku wis tak apik-apik nih lho. Kowe rung ikum karo Abi. Ora, iki cerita tambahan iki ra mungkin. Iki wis skenario yo ngene iki. Ora percaya. Apa, Mbak? Aja kesusu iki sik akeh cah cilik-cilik kok nyapa kok kesusu iki lho. Nah, masa yo pengen karo sing nom. Ini lho, Eh. sayang. Ngalih, minggat. Apa to anu pacaran ganggu wae. Iki mau skenarione ora kaya ngene iki. Iki mbokmu ya apa, Nak? Iki Iki mau ngene lho aku diomongi. Kalau lamaran, lah lakone apa to? Ganti Joyo Kusuma. Aduh, ora iso. Ora iso. Cak, iso ra iso aku kudu mbok rabekno karo iki, Cak. Iso ora iso aku saiki japno karo mbokmu. Loh, awakmu gelem ora? Dijabahi aku karo adimu. Apa sing tak purih teko awakmu? Kowe wani karo aku. wis. Rapi karo mbokmu. Aduh tolongku setuju ora? Ekom sik. Ekom. Cak, Kamekom. Cak. Apa? Aku lu wis pengen gendong adiknya, Cak. Ora iso. Ora setuju aku. Mbokku ya wis ben ijen ngene wis tuwek. Pengen gendong adik Ekom. Kamekom mau. Yo, delok. Ngalih. Bapak calon. Ekom. Wis. Tumpi. Mikir. Mbok, Iya, Nak. iki mau ditembak karo bangsa Walanda tak kon ngalih. Iku lak kanca-kanca. Iki kanca-kancaku, Mbok. Iki mau gendeng stres. Tak tutupi, ceritane tak tutupi. Dadi ben apik. Iki Kuwi mau mau gendeng kancamu, stres. Cak. Gendeng stres karena apa dipateni bangsa Walanda. Iki sapa-sapa diaku kuwi bojone, diaku kuwi pacare. Gendeng Mbok iki Mbok. Terus mbok tulungi, Tak Nak. tulungi. Iki larane tutup ngene iki. Elek Mbok ceritane, Mbok. Sampeyan mau seneng apa ora? Seneng karo sapa? Yo mau. Koncone Cacak. Arek iki, Mang. Heeh. Ya jane kan mbokmu iki wis suwe sih. Lah suwe apa kok rumah aku? Kowe tetep jalur merah. Lho, lah iya maksudnya iki suwe Kuwi wis gendeng, Mbok. Gendeng pirang-pirangane dina. Aku nututi, ning ndi ditututi, rono ditututi, Mbok. Isin aku, Mbok. Lah kok malah HP-ne jarene kowe bojone, iki bojone. Gendeng, Mbok.
Mosok to, Cak? Jare wis anu berobat ning psikolog. Arek loro. Zaman ngene ndak ono psikolog goblok. Kene. Lho kok. Ki nae aku keluhno jangan asem, Mbok. Tak masakno seneng. Masakno aku tak turu, Mbok. Aku urung turu nek dina patang bengi, Mbok. Lah Main sampeyan PS. Turu ana. Nyapa kok ora turu main PS iku lho. Zaman semono kan PS. Iya. Turu ana. Tak turu, Mbok. Aku tak nang mburi olah karo adik. Sampeyan turu, Cak. Mbok ya turu, aku ya turu. Lho sing melek sapa? Lah Awak dhewe ku nang mburi. Oh, ade masak kanggo Caca. Ya wis Cak, sampeyan ndang istirahat sik, Yo, Cak. seneng aku, Mbok ya. Iya, sing hati-hati ya. Kalau asem tambahno karo uyah, Mbok. Rodok asin, Mbok. Ben ra gondongen. Iya, nak. Wis turu, enak no. Ayo tumpi. Iya, Mbak. Yo nang mburi. Waya wengi. Demit. Lawuhe apa, Cak? Lawuhe apa? Ceker. Ceker. Lalap. Tumpi. Tak turu sik. Aduh. Tang kling. Dang. Kok enggak penak ini? Sumuk rasanya. Koyo enggak enak. Loh. Oh. Enek sing ape nyantet aku. Mikat. Kurang ajar. Sopo sing ngongkon kowe? Aja nek mung pacul, gawakno sembarang rene. Ora mungkin minggat. Minggat. Kurang ajar. Percil pendekar sumur angker dilawan. Minggat! Sopo iki? Kok sik ngeyel? Wis diome kon minggat! Assalamualaikum salam. Minggat! Hei, iki lawanan percel pendekar sumur angker. Kurang ajar. Sopo ngomong rek? Minggat! Minggat! Hei, sapa wani? Maju rene iki lho adep ana pendekar persil sumur angker. Kurang ajar. Pirawene mesti modar. 100 golden nyonyah londo sitok. Ki Mukti kok mok lawan. Biayi wingi sore gawe untran-untran. Londo bingung ora iso nyekel kowe. Kena santete Kiai Mukti. Mudyar garing kowe. Kok wangi. Biasane kirke nek mlebu waduke wong tak kon mlebu waduke wong ambune amis. Iki kok wangi.
Dar. Sing ngirimi awakmu. Sing ngirimi awakmu. Wani karo aku. Sapa? Percil menangan. Sing ngirimi awakmu. Sing ngirimi iki sembarang awakmu pacul ger kasih awakmu. Cil, sabar ya, Cil. Urung tau roh iki Percil pendekar sumur angker, Iya, iya. Sing ngomong sapa? Iya, iya. Ora ngerti. Mbok kirimi 1, 2, 3, tak balekne kok malah kowe rene. Setor nyawa. Setor nyawa. Wanine karo cah cilik ya. Aku mau salah. Loh, lha iki mau sing ngirimi sapa kaya ngene iki, Aku dikongkon londo. Sapa sing ngongkon? Londo. Kowe wani karo aku. Sing tak wedeni sapa? Loh, sing tak wedeni sapamu? Sapa ku? Ya sapamu? Lah apa ku? Kene. Sik to, Cil. Tak Percil menangan. Deleh iki ngono blok. Kon banyol angele, Ram. wani. Gak. Ki mau ngirimi 1, 2, 3 wis genah tak uncale balik. Maye kowe kan minggat, aja mari mlayu rene. Kowe dadi budake londo wis pirang taun, Kowe wis dadi budake londo pirang taun. Cil, sabar, Cil. Ora nek sabar-sabar, sapa sing cedhak karo londo berarti musuhku. Guyu. Oke. Iya. Nek gir gak masuk, pacul gak masuk. Kowe ngerti piandel iki mukti. Berarti jeneng-jenenge iki mukti ki awakmu. Iya, takon. Brongot setan kober, warisane Haryo Penangsang. Loh, kok teko Penangsang? Sakarepmu to? Kowe berarti ora ngerti. Iki kadek dayane si Percil pendekar sumur angker. Kowe sumur angker. Kowe sumur apa? Sumur bur. Hah, ora iso. Sing sumur khusus aku, awakmu butuh beda. Nek kowe sumur karmu, aku sanyo. Kok sanyo kuwi lho. Lah kowe sumure kowe kabeh. Jarene benang merah kudu sing apik. Benang merah. Yo! Sakti. Apa? Jenengmu sapa? Oh jenengmu Mukti Solo. Iso meluk Sakti TV apa? Ora. Aja nantang karo aku. Dukun santet kondang. Iya. Masalahe ki ambene iki ndi to? Ya to rene lho siki lho. Ya. Berarti kowe wis wani karo aku. Lho, masa tuwek kowe pendekar jagone wong sak Jawa jagone londo. Karepmu kowe ape ngomong jagoane londo, kowe arep ngomong antek-antek londo, ning Percil ora mungkin mundur. Nyapa? Sikilku ilang. Iki serius iki serius. Lah lek war perang karo kowe piye? Lah mau mbok gawa ning ndi? Ora separo. Mau lho ning ndi? Mau kira ngene to. Terus aku, kowe nek wani karo aku, ayo maju kowe. Saiki ning ndi? Lah, ilang. Ilang. Kene to. Ayo. Masa kowe arep lawan pendekar buntung satu? Ora, mesti Mau kene. Heeh, terus mari ngono. Wani karo Wani, aku. ya. Maju Aku kowe kan nek ngene. wani. Aku terus ngene. Lah saiki sikilku ning ndi? Lho lah ya. Lah iya. Jajal. Mau ngene. Lah iki. Ayo. Ayo. Yo, budal dino iki. Ayo. Matane malah reokan iki. Bus. Kaget aku. Oh. Ilai lu.
urung delok kedadian. Apa nih, kowe? Hei? Apa nih? Dang tung dang tung dang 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 dang. Ya. What? Wah, ho, ha, hi, hey, ho, ha, ya, ho, hey. Lah, iki opo? Oke, hei, gerak aku oke ngomong kayak ngene tok lho. Asam urat matamu. Yo. Kedadiane bakal kena. Mukti iki bakal tak lanjut. Ya. Ya. Mati. Mati. Sik perih sik. Mati yo. Aja langsung perih, langsung mati geblak ngene lho. Pak Mati geblak. mati geblak iki nek tiba. Lah iya kilane Lah iki mok bacok lho. Aduh. Yo. Tunang. Nih yo. Bar mangan soto iki. Itu daginge cek ketok. Mati. Ya ya. Mati. Mati kok mok kongkon. Ya mati. Ya. Penyolane keceng. Ya mati. Wes, menang. Sikile. Kene Mati kok mok toto. ora ditata ora roh kok. Mati. Hop. Sopo ki mesti goleki iki. Tak ning isor. Jogjakrek. Tuti raimu iku. Ki. Ya napa? Pun kasil. Hasil. Wis jelas wong sakti. Yen pun kasil hadiah saking londo kula pendete. Sikuen. Dokar sak jarane, cikar sak sabine. Iya. Kula pendete. Pancenen jenengan sakti iki. Kowe sing ngongkon kowe. Lho, jenengan iki supe ta ya napa wong sing ngongkon nggih kula, ten londo. Iya ya. Sing ngongkon awakmu sapa jenengmu nek? Sarmidi. Sarmidi. Loh, Tung tak tong goblok. kon pendekar percil. Ya. Sarmidi. Berarti kowe sing ngongkon iki kon mateni aku percil, he? Ka ono sing diutek gawe mateni raimu nek gak aku. Rene Oce. Iki lho. Percil. Tembak ono ento. Tembak ono. Serang. Tembak ono. Serang. Tembak ono. Iki lho. Sumo. Maju. Angker. Maju. Tembak ono cio. Maju. Set cio. Set. Ya. Kabeh bangsa Walanda wis mati. Kabeh ante-ante wis londo wis mati. Hei, bangsa Walanda. Aja penak-penak kowe ning Pulau Jawa. Ya iki lho, seenek pendekar percil sumur